wekdal saat menikatasekata warganing masyarakat Tingkang Kirang mangertosi, Bentenipun antawisipun Batik asli lan Cib motif batik utawi ingkang asring sinebat printingting. Ali Subkan sawwaneh pengrajin Batik saking seggaje Hargotir toko Kap Pulon Progo Meratela Agen. bilih tunggaling cita kawastanan Batik menawi ing salah beting da nglangkunungi setunggaling proses inggih menika nyukai malam. Ali subekan ugi nelakaken bilih batik asli saged dipun persani saking motif ingkang wonten ing salembaring cita batik. Padatanipun ing setunggaling batik asli mboten wonten motif ingkang sami persis, jalaran motif kasebat dipun damel ngginakaken canting lumantar astanipun perajin. Kejawi menika menawi cita printing ing salebeting cita gambaripun blawur ingkang cetha namung ing perangan jawinipun kemawon mboten wolak wale Jadi pun, uh, salah satu uh, kalau mau mau mendamel batik ini kan mengedukasi, mengedukasi. Jadi biar masyarakat itu uh, pakai batik. Jogja itu harusnya pakai batik. Tetapi ternyata masyarakat itu uh, kata yang membuat ngetos bedanya batik oleh printing. Kalau batik itu ketika dibolak balik itu warnanya sama, itu batik asli. Tetapi kalau bolak balik itu uh, warnanya benten, itu berarti sablon. Nah sablon itu dikatakan printing. dimangertosi wau ing pangajab saged langkung terenani lan rum sanddar Beni, sanggo batik boten dipun akeni dening bangsa sanes. N regi cita batik asli ugi botten awis sanget, gumantung kalian detail motivitifpun, saya kathah motif ingkang jelimet badhe saya awis pengasipun. Awise ngergi wau jalaran damel batik tulis mekaten betaken wekdal ingkang dangu. Awet saking menika kanthi ngagem busana batik asli temtunipun badhe suko pakurmatan dhumateng perajin batik ingkang sampun ngethok sedaya kaprigelanipun ingkang gapababar ing sak nginggiling lembaran cita. Mekaten widya antaulan refyuda asung palaporan.